Dulur-dulurku kabeh wis tak cium jauh. Muah. Lak ngene cium jauh iku ngene. Ngono lho. Ora iki berarti miring. Lah aku nyekel mik kari, muah ketatap iki cangkemku. Lah ya carane aja nggae cangkem iku. Cangkeme lawang lho ta. Waduh, oh adoh karo Kang Agungan Kersomi. Nggih, wah tumblek-blek sak lapangan. Nggih. Nggih alhamdulillah matur suwun nggih Mami nggih kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Masih yo jembrek panggonane yo tetep hadir. Semangat hadir. Hati-hati mek sing lanang gak mungkin beresiko. Terus Sing wedok niki usume udan-udan ana orang-orang mudal. Kok Loh. sampe dipiyak orang-orang lho sampean ku. lho tapi aman kok. Ketoke ibu-ibu iki akeh sing pakean kok kula tok. Ngaten. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mek sing sebelah kene tok Ome. Kok sawangane dereng kompak ngajeng sebelah kiri barang kok mendel mawon. Nggih. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya sing rawuh. Amin. Selamat sing duwe gawe. Ugi kunjuk selamat kemantene saha senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula tamriki sekali Bu Inge ngaturaken sugeng rawuh dumateng jenengan sami. Donga kula katur jenengan sami sedaya mugi pinaringan berkaing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Awahumma soge. Amin. Awahumma kaya. Awahumma duwe mobil baru. Amin. Lah iya nggih. Coba kali kanan menika yuk disiarkan langsung kali channel-channel YouTube yang sudah meliput matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Nggih Mami mboten disebut satu persatu. Juga terima kasih sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten serial komedi sinetron nggih yuk. Nggih. Wonten ludrukan yang terbaru Campur Sari Delewung Anti Galau. lan popile jenengan pengin pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur saged mirsani ten kene channel YouTube Gundul TV. nggih. Patatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari saderengipun kula turis adik-adik kula anak-anak kula temriki. Nggih. Mboten supe Mami ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak Saiful Haja kalian Ibu. Acaranipun apa Mi? Acaranipun kemanten. Kemanten didongakno riyen Mi. Tak dongakno untuk kemanten kekalih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Cepet dapat momongan. Cepet dapat momongan. Nggih, ampun kados Mami. Enten nek 30 tahun gak iso duwe momongan. Kok duwe momong ya apa buntu aku kok. Nggih Mami, matur suwun kagem penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika kagem grup Sabu saking Lamongan Tikung, ugi saking Sobo Bunden, ugi saking Balong Panggang, PT Anggrem, Kaji Jamian Mami. Kaji Jamian Ciragan Nggih. Pekencot. Saking Watu Gede, Wotan Sari matur sembah nuwun, ugi saking tim Kopyor, Kopyor, Setro, Abah Roni, Abah Roni kang sampun rawuh. Mas Popo matur sembah nuwun Mbak Vida. Nggih. Oke kojok matur sembah nuwun katur kang sampun rawuh temriki Pager Luyung Gedhek yang sudah hadir dikomandani Abah Sugito. Oh nggih matur sembah nuwun saking Gedhek Mojokerto. Nggih sembah nuwun sami. Yuk. Patatan sampean menika Bedayan Sekarsari sesarengan duo wayahe balikno. Tranjati matur sembah nuwun. Lho, Kari. Nggih, kari mare nduk samping. Segodo mancang tarik. Separa dilompat
ayo dulur undangan merasani kediri terang putih wijaya. Sepina malih matur sembah nuwun katur Bapak Ibu Soebul Haja. Nggih, Bapak ingkang Nggih. kagungan kersa. Ngrawuhaken sedaya seniman seniwati Budi Wijaya. Nggih. Langsung kemawon Mami. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Rani Asmara. Sugeng dalu jerakan jaket saking Enak sentro anyar jaketnya. Tim saking Samudra New matur sembah nuwun. Abang kiro ana ijone gak wani ganggu ana bojone. Oh ya Semarang mampir kos-kosan kadang sayang dianggep koncoan tuku trasi ning kutha. jamiane ku nggupu ya rek. Duh apa kok bingung aku ngasal jamian niku. Maka kudu tak tapuk karo bletokan untuk ngarep gegeten aku. Lah ya aku iku kadung sayang nduk Masian kok dianggep koncoan. Nggih. Mami, paring perso. Nggih. Sama kene niku bedayane niku serba-serbi Mami. Serba-serbi. Nggih. Ada perbaruan. Ngaten. Nggih. Monggo. Untuk penampilan yang berikutnya, Ning Kiki Amelia dan Ning Rani Asmara. Anyar. Walang kekek kok mabur rasida tipek mancing sedulur ngetan kali ulun tiwas dan urung kelakon palang sepur dilumpati ngajur mumur dikelani. Ora-ora diarani luwung becik ditenani. Wah, Nggih. walang kekek. Nggih pembaruan iki Mi. Wanyar. Harus siap, harus siap. Sewaktu-waktu harus siap. Sing duwe gunung cupak. Ning Sanana Disco Semerbak Seng dan Ning Marsa Aulia. Mbak Mintul sugeng dalu lali kata sapa rek. Nggih Pak Mintul. Pak Fidang nggih Pak. Yo ngene nggih. Nggih, sampun niku wau. Sang nyeling sore nyeleh
beberapa gending Nggih. kondang Jawa Timuran. Neng seneng lho Mi. Seneng. Seniwati-seniwatine Budi Wijaya iki selalu siap. Siap. Nggih, sewaktu-waktu ada perubahan itu wis siap. Nggih. Manis Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis Pursari Budi Wijaya, Neng Nyantika Dimasari dan Neng Nurma Ananta. Anyar. Nes nes sak selae rambutnya eka untuk menyambut Yo, yo. Nes wejarane rambutnya nomere udah kumang suci kau Yantika kali Mbak Nur dipun gadingi jamong. Jamong. Di belakang Neng Norma Ananta sing duwe horeke Jombang dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang Jawa Timur, Neng Ika Rempong dan Neng Ani Kumala. Horek Jombang kairingan serampat sampun kapirang temriki. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky. Matur sembah nuwun kagem Sabu Andeas. Nggih. Wonten duwo kademen jaketan brukut.
Yuni, Mbak Fikum kali Mbak Riki sampun ta mriki badhe dilajengaken. Pengreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono ning Titin Subayu ning Reni ning Endang Sukendut. Sugeng dalu kagem Mas Temu ugi Mas Singer. Badhe kula aturi temriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama dipun aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Ning Mary Sudayat, Mojosari. ning Irma Arifin, Jombang. Gimana kok kalau mau seniwati sesarengan padatan sapan pedayan Sekar Sari campur sari. Nggih. Sepindah malih katur abaroni apa jarwo sampun rawuh matur sembah nuwun. Sesarengan olah artis Blender Mengguri langsung Cak. masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku rindu siang malam. Sifatmu yang tenang dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Juga wajahmu yang terang
gediki sing pisan pindho sun diloro ati wis cukup semene bae Mbak Fida sun oleh ganti bojo sing sampurna maneng-maneng ingsun maneng-maneng diloro ati delik dosan kani pambudutan saking kru Kopior Setroyu Loro ati PDK Audio Dumong riko seneng larani hati ingsun tapi aja kaya gediki sing pisan pindho sun diloro ati wis cukup semene wae Dilo
Loro ati. Nggih. Tembang Banyuwangen sampun kapireng? Ana sing duwe lagu iki rek. Oh iya iya iya. Spesial buat yang rindu-rindu. Ana. Ana sing rindu, ana sing rindu. Satu teman untuk Anda semua, keluarga Kopior Setro. Siap? Siap. Ayo An.
kasih. Oh ya ya ya. Oh astaga. Oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Satu tembang oh kasihku oh sayangmu. Sampun kapiran ta mriki. Nggih, Mi. Nggih, Mak. Punten niku wonten susulan yang diminta Joko Tingkir. Yuk, tebak terakhir. Belum. Pambudutan Joko Tingkir. Yuk. Kono wong rek. Bedo bojo bedo rezeki, bedo bojo bedo rezeki. Bojo paling apa duwe anak bojo, tuku ketanang kediri, kelingan mantan larake hati, kelingan kata lari.
Kutang Jombang harane Jawa Timur tlatahé uga disebut kutha beriman berjaya nyaman wis dadi nyatane kutha santri ya pancen akeh pondake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kang Madidik Purwanta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Nggih menika kala wau pasugatan bedayan Sekarsari campur-campur nggih yuk. Nggih. Nggih, donga kula katur njenengan sami ugi sing duwe gawe pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Yuk yuk. Nggih. Woro-woro informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suku kudu eling lan waspada pecah-pecahane wong lali cek pecah sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merlinti di malam hari. Lan kula Neng Inge Wijaya Ngataraken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.